bersama bareng SR Production. Ada Cia Vaneta Gila Gila Masih. Gila masih. Anak istri General Rebon juga terima kasih. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso tapi kudu tak trimo sing gawe tambah loro wong tuwa kasih sayangi sing koyo cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan juga terima kasih. Basoka Ekstri Perantau Ibu Kota Sektor Tengah, anak istri General Rebon. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti juang ning dalan dhewean. Ora ono sing
Daniel Breda juga terima kasih. JS Crystal, Kopi Sang Fajar, Sabana Raso, JR Transport, Kuli Gang, SRC, SR Production juga terima kasih. Buat Big Bosku juga thank you. Primaria Besaria, Sikacia, Wayo. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak tompo opo anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, Tonoske. iso kuat balungane. Mergo ra disangka wong tuane, kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Ora ono sing njaluk dilahirke keluarga sing koyo ngene. Tak tompo opo anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat balungane. Mergo ra disangka wong tuane, kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Ngene men anak sing rusak omahe. Sial. Kecil-kecil cabai rawit juga lo ya. Oke.